enak langsung dikai ya. Mas, mayan 10 aja. Kok telah yonggur, mek koprol ngarepe kok dadak kok. Arep galuk biru barang itu. Iya, nggih. Pas. Piro pas delok cocol ya? Delok. Oh ya saya kok. Ini ki ora adil lho ngene iki. Lah mek koprol ning ngarep kok iso arep nampa 50. Iso 30. Hei. Belasmu wis pecah. Satu ning kene iki wis licin. Gampang TikTok lho, Bu. Ngono tapi awak dhewe totalitas. Gue kan tak saute ngomong-ngomongan. Kosong. Endi? Endi sing nanggap? Ibu kali bapak iki. Iki. Lah kok kebacot men lho. Lah nanggap bisa kebacot iki lagi iki aku. Bacot matamu iki apa? Lah ora. Kowe wis 50. Lah aku wis tiba rumah, ngudang-adeng manungku ketatap. Lah ora dikai apa-apa. Ada iso. Lho. Kok malah gak duit. Lah aku ora iki lho, kowe luwe. Wah, iki wong urip iki rezekine dhewe-dhewe. Lah wong urip rezekine dhewe-dhewe. Kowe iki budal melu sapa? Kowe bareng aku melu sapa? Oh iya iya. Iki goblok lali aku, Mam. Iya lah. Lho, tak omong ya. Tak omong. Iki rezeki karo iki kan 50 aku ya 50. Ha. Nah, kowe kan bawa umur. Bu, niki sakit belum turu ya Bu ya? Nek aja mringis mana? Ya wong ki aja nggur kok doli nesu ngono kuwi lho. Adewe ning kene iki iso gawe guyune liyan iki wis dadi amal jariah. Nek dingge sangu besok. Oh iya. Kowe arep ngene iki. Ya arep ya satu dhisik to. Ah ya ampun. Bu, bisa bola. Bisa oke kalau bisa ya masa aku satu neng iki lah ora iki piye lagi lha wong aku iki satu tiba nangi lho lah satu mekakang iki balik setrum lah satu yo mak nil mas plek nuwun sewu niki Andre satu melih nggih Bu nggih elok krungu dhewe to kowe ayo Mas. Ya menikah anu janangane kenging gejala stroke. Wah, iki ya ampun. Dekat aku dhewe lho. Wong ngene bapak barang kok nyaku. Nuwun sewu jenengan bagi salini Andre nggih, Bu. Jenengan cek ali-aline ilang mboten. Aku ora nyolong. Ora aku ki ning kene silaturahmi karo bukan yo apik. Contone ngene. Ibu karo iya. Dasar Pak E nek Pak. Nek karo Pak E. Masuk kene cilik. Ya jago ribut kok Bapak. Bapak sungkem. Kita rajingan ki Andre. Ayo. Andre, aku saiki wis weruh jawabane. Apa? Kowe urung duwe setelan to. Lah setelan karo Pak Susilo lho cocok. Aku samar. Samarku siji. Awake dhewe lek momone atraksi kaya ngono kae. Heeh. Untune iki wis entek. Kuwi ngono perkara barong. Barong. Terus tak pajak
Wong segama. Lho, Kirim langsung, metu. Budi. Ora enak. Bapak, Kula matur sembah nuwun nggih. Ya Nah, Allah. kuwi setelahane Pak Esa. Sembah nuwun. Saya Adri. Kan ini padha ora enak ya, Pak. Ini masih ada. Istirahat Bentar. cilik urung iso diat lutut. Sabar ngadeg ya. Kamu lutut ra? Lutut ya. Ini tuh kan ada ketika. Ini bocah cilik kok. Ayo, terus kenal momen lah ya.